bojo apik iki ngene iki pangerten esuk-esuk bojone ning lenggahan maca koran. Oh, tak cepaki. Iki menu anyar. Apa? Saka kafene awake dhewe kuwi. Tak cobake kowe iki jenenge menune sego lumbung Mataram. Dintelewe godhong jati ada. Ku nek dibuka saya minginke meneh. Iki resepe iki saka turun temurun nih. Lagi dibuka mak biak wae wis ngiler ta. Aromane lho. Aromane iki minginke. Kaya ambuku. Blenger-blenger. Ayo pengen cici. Iki ana sukun. Iya ana oseng-oseng tahu. Yo iki ayam, ayame we ayam kampung, marai sehat. Nyamleng pokoke. Ye. Oke. Enak ta iki. Sesuk garing ngedol. Nah iki juga tidak kalah istimewa. Kopi lumbung Mataram. Ngopo istimewa? Iki kopi ning dicampuri rempah-rempah, ta? Ana kapulaga, jahe, kayu manis. Pokoke marai ning awak iki seger, sumrikah semangat. Gal. Mah. Omong ki piye ta? Aku iki karo sing jenenge kopi wis trauma tenan iku. Digaweke enak-enak trauma ki ngopo? Gara-gara kopi ngombe kopi, mataku lara. Ngendi ana kopi kok marai mripat lara nek ra kowe ra ya ora. Hai wis. Dudak. Dudak ta. Cobanen kok ngene iki. Ayo ngombe. Lho. Ah nek aku ngombe ya cetha jelas kopi iki ya rasane kopi kok marai ting celketing. Iki cetha-cetha kopi paling enak sak Asia Tenggara aja. Kopi lumbung Mataram. Oh, ayo cetha lara sing mripat kecolok. Minggir, malah ning kene. Jan. Lanang samping ora ono wang-wang blas. Iki piye to iki? Bisa. Wong wedok daki dhewe. Iki malah bisa enak ning kopi mendak wis. Iki piye? Iki kok. Kowe iki jane piye? Wong lanang campur kok kaya kowe. Wong wedok kebengian sekotane turu durung leren. Iki nyawang sekotane turu nek mau ming pindah-pindah nggon nek lembrak cembur kaya kumban. Wis ora. Ora ngerti kerepotane wong wedok. Ternyata bermanfaat. Remote anti bojo galak. Kuwati lakoni yen ra kuwati tinggal ngopi tetep cinta senadyan bojoku galak. Halo, Piye wis jatuh tempo ya? wah, anu apa? Kowe iki saiki nang ndi posisine? Neng omah, Ya wis tak rono. mbok anu ra saiki. Dina iki aku mrono apa, Mas? Wah, Iki aku cedak omahmu.
ngopo e? Kuwi lho. Bar ditelepon karo Le Asing kuwi. Le Asing piye ta? Le Asing iki sing adol motor kuwi jenenge Le Asing. Racing. Piye ta? Ora tau tak bayar apa piye? Kok le ora tau dibayar genah pandemi ngene iki genah kali golek duit yo angel ngene kok nunggak ping 3 saiki wong arep dene. Ayo njuk gelem ra gelem ya kudu diadepi to, Pak. Ayo diadepi nek ra diadepi apa piye Pak diungkuri lah omong-omongan yo. Mas. Pun kedapi kalih diseruput. Saya, Pak. Heeh. Iya iki. Wis jatuh tempo sih. Sing penting saiki ngopi dhisik ya ta. Wah. Ngopi nonton bal ora? Wah, nonton. Kok gayeng banget kowe omongan. Ayo. Asuwe ra ketemu. Jok, Mas. Iki sing entek tak loro. Iya. Tutuke le gawe-gawengan. DP. Kudu ngopi. Kelas. Teng mriki niki ngombe kopi ora ming mari ngelake ning yo wareg. Lanjut so, biar-biaran tenan iki. Wah, kene iki wis sore aku tak pamit to sono tugas liyane aku. Wah. Kopine enak to. Tangga siji bayaran to. Oh, kita gak siji malit le ngadang. Lah yo bojone iki dijatah apa ming bendina ming kon tombak-tombok. Wis tak ponto-ponto. Karo anu lho, Pak. Utang-utange karo sapa-sapa kae iki ya dipikir kewajibane iki dilunasi kabeh. Oh. Dialihane pikir keri. Aku ki mengelingke nek cekel duit bar bayaran ku ya kelingan utange. Wong wingi ya bar ditagih dhisik barang to. Malah. Aming dhisik bayi kowe gak tak gagas apa teko meneh diglogoki kopi meneh. Selesai. Kandhani. Nek mingko ngono iki ana carane. Kowe lagi. Cilik Ngene. Ha. Indo. Cilik. Lagi. Indo. Indo. Gajian, bayaran, penyakit lawas teko. Duwe utang, jero ra disauri. Rasa bayar utange pikir keri. Nek ditagih piye, Bu? Jaya Indah.
apa? Iki lho. Arep blonjo ning rasah tekan tokone tekan ngendi-endi ngono lho. Ngono kuwi jenenge online. Aku kira milih kuwi apa? Hair dryer. Aku wis tekan nganti yahmene 3 sasi lho niku nganu ki milih gambarku iki. Ora teko-teko. Piye? Untung aku pinter lho. Pinter. Burung tak bayar. Kowe urung bayar. Ya durung kok. Bayar barangnya urung teko kok kon bayar. Kowe nang nggon iki wis milih urung? Cara pembayarannya wis milih urung? Arano sing ngakon milih. Aku ya meneng bae pokoke ya sing tak pilih kuwi. Aku ya mek ngatur. Iki ana sing transfer, ana sing jenenge teknologi cot. Apa kuwi? Teknologi sing nek dipejet cot kuwi engko barange teko kowe lagi bayar kuwi jenenge teknologi cot. Cot. Oh, nah iki Cocok. Nah, iki kan apa? Dan bayar nggo apa gitu? kaya kuwi. Oh, iki ana tulisane cot iki. Cot Oh iya. Sip. Mung garek nunggu. Hehe, kuwi jenenge bojo pinter. Wah, wis ra paham kok ngono. Nuwun ya, Pak. Ah, iya. Paket. Asia. Apa bener ini rumah Ibu Lisa Somplak? Betul, Pak. Saya Lisa Somplak. Ini ada paket dari marketplace. Pembayaran cot. Monggo dicek. Wah. Iki apa ya, Mas? Saya itu pesen hair dryer ya kok. Boleh dicoba. Lah, ini ngapain? Mau hair dryer kok bentuknya kayak ngene? Kalau ibu nggak yakin, kembalikan saja nggak apa-apa. Iki masa hair dryer kok bentuknya kok ngene? Sargai masalah gitu kuene. Hani saya penasaran nih, Mas. Tak buka ini ya. Wah, tapi kalau dibuka berarti harus beli karena ini sistem pembayarannya cot. Hah? Bah! Nah ini ya bukan hair dryer toh, Mas. Kabeh wong ngerti iki terong ngene lho. Coba tak cek. Lah niki cetha wonten tombol on off kok. Sik ijo niki. Wah. Anget, Mas. Cocok, Mas. Bener iki hair dryer. Nggih, pun nggih.